sawise aku lunga adoh lan sliramu tak tinggal lunga. Kepiye atiku orang larani ngelingake tresna lan sayangmu kanthi tembung tulus saka hatimu. Kowe janji bakal ngenteni aku yen sliramu rawuh maneh. Apa wangsulan kang kudu tau eneh? Apa ana dalan tanpa temokake supaya kita bisa manunggal maneh? Kepiye atiku orang larani ngelake tresna lan sayangmu kanthi tembung tulus saka hatimu. Kowe janji bakal ngenteni aku yen sliramu rawuh maneh. Apa wangsulan kang kudu tau eneh? Apa ana dalan kan kau temokake supaya kita bisa manunggal maneh? Padang ono rembulan purnama kang endah lan tulus kaya tresnane. Padang ono nganti tekan wektu pungkasan lagu iki yen sliramu rawuh maneh. Apa wangsulan kang kudu tau eneh? Apa ana dalan kang kau temokake supaya kita